Petugas Polsek Geneng ngamakno wong bento sing nggawa arit karo gunting. Wong bento kuwi diamakno petugas merga khawatir nek bahayakno warga. Sampai pirang-pirang warung karo toko padha ditutup. Warga Desa Ndempel Kecamatan Geneng Kabupaten Tuban Ngawi pirang-pirang dina kepungkur digawe was-was karo wong bento sing nggawa arit, gunting karo korek. Saterusé warga nglaporno nok pihak Polsek Geneng. Jerene warga wong bento sing umure kira-kira 60 taun kuwi warga Desa Banyurip Kecamatan Ngawi. Wis 3 dina nok desa kuwi. Warga sapanggon ngerasa kuwatir merga wong bento kuwi nggawa arit karo gunting. Sampai sapirang-pirang toko karo warung padha tutup. Wong bento kuwi sempet ngobong sampah nok sekitar omah warga. Tapi pas diedeki, wong bento kuwi malah bengak-bengok. Merga nggawa arit, gunting karo korek sing iso mbahayakno warga, wong bento kuwi terus dilaporno nok pihak kepolisian ben diamanno. Petugas kepolisian karo medis terus nggawa wong bento kuwi nok RSUD Dr. Suroto Ngawi gawe ngintukno perawatan kejiwaane. Ito Wahyu, JTV.